Nek iso bendino ayo rio. Nek iso bendino ayo halal. Saat ini kita berbuat dosa, saat ini juga awake dhewe njaluk sepu. Ojo sampai awake dhewe saiki gawe dosa ditumpuk undung ngenteni sok nek bo. Nggih napa mboten? Halo. Biasane tiang gak ngoten to. Nduk. Jaluk sepuro tenan yo. Jaluk sepuro anak, jaluk sepuro karo wong. Ojo lali. Sak durunge kowe melangkahkan kaki anda ke tempat orang lain, sungkem sujud to karo pangeran katonmu yo wong tu. Ojo sampai awakmu dosa karo wong tu ndadekne cilokane uripmu. Ojo sampai dosamu karo wong tu ndadekne matine awakmu besok. Ojo sampai dosamu karo wong tu ndadekne cupeting rezekimu. Nek pengen mulya donya, mulyakno wong tuamu dhisik, mulakno sepiro gede dosane anak marang wong tua. Tatkala iki ayo ndang jaluk sepu lahir aja mok jaluk sepuring tata lahire tok jaluk sepuro ning batine tetep mangkel, batine tetep pegel, atimu tetep pegel. Mongko Gusti Kang Akarya jagat ora bakal paring sinabu. Makanya mohon maaf lahir dan batin. Lahir lisan sing dadi dalan jaluk sepuro, ati penuh ketulusan dengan segala keyakinan. Yo sepiro dosa sing tak lakoni karo awakmu dinane iki bodho riyo, aku njaluk sepuro padha mulane nek tembung riyo. Nek wis mari aja sampe suloyo neh. Nek wis mari njaluk sepuro aja nglarani tangga neh. Nek wis mari njaluk sepuro aja sampe dhewe gawe dosa maneh. Tembung riyo Jawa jawaban nggir riyo. Nek wis mari aja suloyo neh, dijogo sing ati. Nggih napa mboten? Mulane jumbuh Kang Ginayuh lir kadha ature para wali nggir. Nek wis wulan bodong kan nenek luru. Nggih napa mboten? Idul Fitri riyo maring ngono oleh 8 dina oleh seminggu enek riyo. Kupat napa dawuh kupat? Jawa jawaban, Jawa pasembon, Jawa kirata basa, kupat lagu ning papat digawe teko janur jan kang ateges swarga nur cahaya. Mulane kupat lagu ning papat nomor siji nek wis riyo nek Idul Fitri lagu sing nomor siji sakwise awake dhewe poso nggih halo bakal nemu lakon kupat sing nomor siji ya kuwi banter ngepot tenan dibae lebar nek wis mari poso mesti lebaran nggih napa mboten. Kenapa kamu mengguyu? Keliru tondo. Lebih baik kamu salah tapi menjawab daripada benar tapi meneng wae. Nggih mboten. Lebaran laku kupat sing nomor siji angger mari poso nek bodoh mesti diarani lebaran riyo bo bodoh. Nggih mboten. Kuwi sing lagu nomor siji, sing nomor loro lep wedine. Halo, kamu kenapa sih mengguyu? Duh, lagu kupat sing nomor loro sakwise lebaran nomor loro lebur. Apa Kang? Sampeyan marem jawab apa? Lepet. Oh, gablek iya. Nomor loro lebur Kang ateges menungso kudu gelem nglebur dosa siji marang sijine. Nggih napa mboten? Mohon maaf lahir dan batin. Silaturahim menghidupkan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir fa asarihi wal arham. Tondo-tondo menungso iman marang Allah lan dino akhir ger mongko copet dot siro gonmu nyambung seduluran lewat silaturahim.
silaturahim. Dengan silaturahim kebuntuan bisa kita tembus. Dengan silaturahim dosa bisa terhapuskan dan tergugurkan. Mergo napa? Riyoyo wayahe nglebur do. Nggih napa mboten? Lebur, lebur tegese hancur, lebur tanpa bekas. Nek iso dosamu karo tangga, karo wong tuwa, karo anak, karo bojo, leburan tanpa bekas sehingga betul-betul kita kembali kepada alal fitrah manusia. Wandene sing nomor telu, lep, lup, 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 luput, luber. Napa pak? Luber kita geser napa? Nggih napa mboten? Mulakno pak, riyoyo ora nek wong medhit. Riyoyo ora nek wong cetil. Kabeh padha dadi wong lo. Kaya setahun entek. Seminggu ora masalah, Jawa kok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ya Allah, Bu, nyapa to pak? Awak wis neng pasar porong. Lha nyapa to? Somben riyoyo. Anak putumu kabeh padha mlumpuk durung enek tangga-tangga kali delokan. Maksudmu piye to, Pak? Gek ndang kono ijol duwe a. Ijol duwe a. Nggih napa mboten pira, Pak? Alah, jual kakeh 5 juta ijol rono. Iki engko pira? Ya enek 5.000, enek 10.000 delok-delok wong jenenge kabeh dina riyoyo wae wong seneng. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Akhirnya alhamdulillah duit anyar pak, kilo pak, 5 juta wis tak ijol ini puluhan ewan kabeh. Alhamdulillah. Allahumma. Kanggo apa? Soda. Soda. Jajan belarah sak mejo. Gini apa betul? Panganan beleh pitik minimal amis-amisan. Gini apa betul? Wis pokoknya los nek riyoyo. Gini apa betul? Renek mogo dahar, mogo jajan, mogo. Sing rame cah cilik-cilik pak iki. Angger poso, angger sholat Idul Fitri wis mari. Biasanya pasukan cilik-cilik ki mumpluk ning cangkruan iki pak. Melumpuk ning pertigaan perapatan Dewi Noto strategi iki pak. Yani sapa ki engko sing diparani cah. Bocah cilik rumangsane ya roh ngoten niku. Nggih ngoten. Gani sapa sih? Mesti sing diparani gani wong sing loman sih pak. Nggih ngoten. Wong aja-aja nang kono cuwethil paling 2000 kanggo. Nggih mboten. Lha iki bocah cilik lho Jawa, ya Allah. Jawa marki diwange cethil. Masyaallah. Oh iya nggih Mbah Slamet teh. Oh, biar Mbah Slamet iki mesti 10.000. Anake teko Jakarta mulih kabeh Mas Rai. Budhar rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenenge cah cilik. Arep piye neh? Nggih mboten. Ale jajane le nggih, ya nggih ngono tok. Sing di sawang iki sing ndek omah iki ngrogo sak bogah. Nggih nggon aja guyu kowe, Nduk. Lho nyatane ngono, nggih napa mboten? Beh, masyaallah ndang ta nggih, ngombene nggih, ya sing nggih tok. Nggih mboten? Wis ta mari ngene engko tak sangoni lagek kabeh ombe dibuka rodong toples dibuka. Suwen nang mulih, alhamdulillah. Setengah hari oleh kaya Pak melumpuk nang pojokan. Nggih mboten? Hitung-hitungan pe mulih piro? Oleh piro, oleh piro, gen mboten. Lha aja guyu nduk nek riyoyo niki kelakon anak ngutangi wong tuwa kok iki. Lho, tenan iki Bro, sumpah iki lho. Gen mboten. Alah-alah ngono mule. Oleh piro le? Beh, alhamdulillah Pak, oleh 300 Pak. Ayo titipne wong tuwa timbang ilang. Gen mboten. Alah dudu tinggal tuku rokok masa ya roh. Gen mboten. Alah tenane Bro, gen mboten. Le, sesok jatah enggak ibu lo, enggak nih bahi. Lah terus pak, yo tuku bensin. Dua esok apa sih tiga puluh bensin. Jenenge bocah cilik ya nurut ya Allah, gitu dah. Masya Allah, lalu niku riyoyo, mulak nonek riyoyo, kelakon anak iso ngutangi wong. Wong tua pinter golek koyo, alhamdulillah luber kang ateges loman. Terkadang semua orang masya Allah orang kita 2000, 5000, 10.000 sedekah terus alhamdulillah wandene laku kupat pungkasaning nek wis wong sak jroning nemu lebar nomor loro lebur nomor telu luber sing nomor papat labdor labdor raimu kuwi labdor
lap, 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 labur. Napa? Walah raimu pe walah. Halo? Lap. Le, dalem Mbah. Le, dalem Pak. Ben Rioyo. Lajen. Gendeng nang pasar golek merang karo gam. Kelingan pegak cilikane dhewe. Nggih napa mboten? Tembok ngarep omah biyen sik ndek-ndek Pak. Nggih napa mboten? Omah sik gedhek Pak. Nggih napa mboten? Ya Allah, sok ben Rioyo le bodho. Gendang nang pasar tuku gamping karo mer. Kanggo apa? Kanggo ngelap. Kanggo ngelap. Gedek bolong ditempel ya dadi putih. Sing tembok rupane soklat abang kuning dilabur ya dadi. Ya dadi. Nggih napa mboten? Lho kelingan napa mboten? Mulak none awake dhewe laku sing nomor papat labur. Kang ateges bali o fitro, bali o suci, bali o resik, ler kado pager, sing bok labur, bok labur ger, sing lumutan rupane ijo, bok labur ilang ijo ne karek putih, sing brang bonteng rupane, kenek labur pindo beng telu, akhirnya sing lawas dadi ilang, ketok putih memplak resik, ler kado bayi lahir, mulak nongono kuwi, lebar, lebur, luber, akhirnya labur balik putih. Gini apa mboten? Halo? Halo? Terus? Pun ngantuk napa dereng? Tenane. Jam piro kang? Songo? Jam-jam? Duk, kono ya saya jam songo, duk? Yo, kono ya jam songo? Oh, podo nek nek kabeh. Gak apa-apa sing ngaji gendeng raruh jam kok, Nduk. Nggih napa mboten? Sing ngaji wong gendeng raruh jam. Berarti sepakat iki sik jam 09.00 ya. Alah-alah sik sore kan sak dobole to, Kinggo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Halal bi halal silaturahim tersambung Masya Allah. Barokah silaturahim, awak waras, awak sehat, rezeki barokah. Alhamdulillah. Umure dadi dawa, alhamdulillah. Kuwi mulakno sing sregep, sing sering-sering silaturah, sing sering-sering silaturahim. Insya Allah rezekimu tambah, awakmu sehat, umur barokah. Amin Allahumma. Allahumma. Om. Yen sira sik gelem kengen tambahan ngaji bengi iki nggih, tabuh jam 09.00 to sian. Heeh, sik sore ndo tibae. Ya Allah padha ae ning dinti tibae kan. Masya Allah, aja lali nggonmu njaluk sepura nomor siji karo wong, wis. Nek iki sampai tak turutin dulu. Solawat, solawat, Jibril, muka-muka gak lali gitu. Sak jeruning solawat Jibril gitu, enek syair tak kei. Judul Pangeran Ka. Sapa Pangeran Katon? Kompak sinten Pangeran Katon? Wong tuane dhewe iki Pangeran Ka Katon. Halo? Pengin. Delos nuwun nggih. Ayo Mas. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabiullah. Assalamualaikum ya Khalilullah. Assalamualaikum ya Waliullah. Ya Allah, ya Rasul, ya Allah, ya Rasulullah. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sarang-sarang gi. Sarang-sarang gi. Sallallahu
Bismillah. Sallallahu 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 alaihi sallallahu Muhammad sallallahu wasallam sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Pangeran katon mulya wong tuwa, atine aja mbak sia-sia. Mulia no, seneng no, lan bunga no, supaya uripmu oleh ridho. Sallallahu atine jagonan kang utama, butuhe nek isa cukup ana, karepe ayo ndang laksanakno, mergo pangucapi iku sabdo. Bismillah. Sallallahu ya Allah, ampuni semua dosa dan kesalahan kedua orang tua kami. Gusti, jenengan dadosaken kula putra putri ingkang tansah ngebekti dumateng tiang sepuh. Jenengan dadosaken kula tiang-tiang ingkang sami takdim dumateng tiang sepah Gusti. Sallallahu alaihi wasallam. Sangang bulan sampuluh dina ngandung si alam karpa, sangang wulan sampuluh dina ngandung siro neng alam karpa, nglair no toto wani nyawa tuwarido. Bismillah. Sallallahu bayang notonduk sangang bulan sepuluh dino gimbol seliramu ngelairno toto ane nyawa kanggo anak wong tuwarido. Sallallahu
sallallahu wong tuwa mugi kerjane soro gak kenal wangi kalawan rino mulakno aja mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunya bismillah sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing mati ayo ndang didongakno kubure pada ziarah ana dongane anak sing dijagakno ngenteng di siksa munggah suwargo sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah sallallahu sallallahu alaihi wasallam Gusti Pangeran kawula jenengan paringi ngampura dosane sampang kula ingkang sugeng lan sampun seto sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad duh diajeng gelung apa selera mis podo ngantuk tonggen? Ngantuk oton duk. Iki jam piro to kan? Jam songo. Ora popo yang sirosik gelem ngrungokno. Sepiro-piro dosamu karo tonggo kiwa tengen. Wajib awak dhewe njaluk sepuro. Ning ojo lali karo pangeran katone awake. Pangeran katonmu ya wong tuwa. Halo. Uripe aja mbok sia-sia. Mulyakno senengno lan bungahno. Supaya uripmu oleh ridho. Bener apa salah?
bener napa salah? Pangeran katone dhewe gak ana kejaba liya ya mok wong khususe para ibu sing duweni swarga ning bapak sing dadi ancuk raimu ku dadi sing dadi dalan nggih mboten si ere piye dik mau uripe aja mbok sia ana kalane anak gak iso ngabekti karo wong tuwa gak iso nyenengne wong tuwa gak iso mulyane wong tuwa iso nerino wengi mok gawe sadar yo ngger yo pangeran katone dhewe wong uripe aja mbok sia-sia yo nduk yo halo uripe wong tuwa aja mbok sia mulyakno senengno lan bungahno supaya uripmu ning donya ben oleh ridho akhirat pun insyaallah bakal oleh ri amin Allahumma mbok rewang ngono kowe salat bathukmu sampai enek setempel ireng loro nduk rungokno kupinge mbok rewang ngono jamaah gak tau pedhot wudu gak tau leren ning nek kowe sik tega cendolo mentolo karo wong tuwa ngger muspro salatmu tanpa guna ora oleh apa-apa syukur mergo napa wong tuwa ora ri wong tuwamu ora ri ya Allah anak sing kula lairne Gusti ngibadah dumateng panjenengan tanpa tinanding ning saben dinten kok tansah damel ati kula nelongso keronto-ronto loro boten ridho kula kalih ngibadahi syukur raimu ora oleh apa-apa weh nggih napa mboten Gus kula niki salat jamaah mboten pateko salat jamaah kula niki dereng saged kados tiang-tiang apa to nak alasanmu ibu kula nembe gerah apa ngger ibu kula nembe gerah ibumu lara lah terus kula sing nyewa igus kula sing ngedusi kula sing bopong kula sing dulang kula sing lambeni Gus kula sing mulyane Gus le aja cilik atimu yo ngger Gusti kang akar yo jagat lumantar wong tuamu bakal nyampurna ning ibadahmu merga wong tuamu ridho atas semua perlakuan yang kau berikan kepada orang. Hai halo kenapa pada diam kamu merungokkan ya merungokkan ya mulanya benung cangkemku dhewe kok karo wong tuwa aja sampe tega mentolo cendolo ya nduk ya halo atine jogonen kang utama butuhe nek iso cukup ana karepe ayo ndang laksanakno mergo pangucapi iku sabdo. Halo, saya mengatakan, nek kowe pengen sugih donya, sugih nang wong tuamu dhisik. Nek sira pengen mulya nang donya ngger, mulyakno wong tuamu loro dhisik. Nek kowe pengen dicukupi karo Gusti Allah, cukupana dhisik butuhe wong tu. Halo. Orae oh, wong tua saiki sisone. Nggih napa mboten? Halo. Hei. Halo. Diamput meneng kabeh iki nyambut aja niki. Rumangsa
Ya Allah, hidayah panjenengan kula suwun ya Allah. Muga-muga gelem dadi wong sing ahli mulyane wong tuane. Allahumma. Allahumma. Nduk. Ibu. Bu. Mulyane tenan yo, Ger. Sing turu penake sejatine dudu awakmu ning tung tuamu sik, Nduk. Ibu kok tilem dateng ngamben to, Bu? Monggo spring bed pun kula tumbasne, Bu. Nyapa mengguyu kowe? Halo. Halo. Ibu jenengan pun ngantos tilem dateng lincak dateng amben. Kula sampun numbas ne Ibu spring bed pira tondok kowe tuku kula tumbas gangsal juta 5 juta. Monggo kagem Ibu. Ya Allah, Bu, jenengan dastre kok wis lungset kados ngoten to, Bu. Ya Allah, lah orang ngono ne terkadang wong tua ki kelambine wis kuwi-kuwi tok. Anake sedina ping 3 ping 4 kuat salin kok nggih napa mboten? Ibu panjenengan remenane napa nduk? Aku kok pengen tuku gule apa satin, Bu? Jenengan tendel dateng dalem kula tak medal tumbas napa ingkang dados senengane Ibu? Kula turuti, Bu. Heeh, Nduk. Ya Allah, sate gule diparingne ora kok blendrang tok. Ya Allah, kebacute lung gelung. Ya Allah, anak sedina mangan ping 4 restoran kuat, Pak. Wong tuwa kok kon blendrang. Iki jenenge ya anak kocluk. Nggih napa mboten? Ya Allah, mulyakno wong tuwamu bungano aja sampe dadekne larane atine wong tuwa, Nger. Merga napa? Merga Pak ngucapi iku sabdo. Nduk, le, cilik pe tak gedhekne, Nger. Sekolah tak ragati. Atusan yuto pengen dadi tentara pegawai negeri, Bu. Gak iman kok, Nak. Bapak gak iman kok, Nak. Rungokno, Nak, kowe, Nak. Nak. Woi. Gak iman kanggo anak-anakku. Kowe lulus kuliah sawah sisih lor wis kanggo jatahmu, Nak. Tak dol gak masalah, sing penting awakmu oleh penggawean sing maton. Enek pikiran wong tua ngoten. Nggih napa mboten? Sareh ning wong tua belani anak gak karu-karuan, Pak. Ya Allah. Boso anak wis gede-gede padha picek kabeh. Nggih napa mboten? Los ya iki. Los nggih. Salahe ngundang gendeng. Halo. Aku mau ya mikir, Kak. Lah wong gendeng wani ngundang berarti sing ngundang aku wong e luweh. Tiba iya Kang Agus kuwi sing gendeng to Kang Agus. Karo anang kuwi. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Cilik tak gedhekne nggih, atusan yuta puluhan yuta kanggo anak wong tuwa gak iman. Loro tak tambahne sembarang tak cukupi kok njur awakmu wani karo wong tuwa. Oh, kere kowe le, kere kowe nduk. Karek ngenteni dina nggih. Apa sing dadi sabdane wong tuwa bakal dadi sabdo pandita. Ratu gak slamet kowe nduk, gak slamet kowe le. Karek ngenteni dina naudzubillahi min. Mulakno bungahno mulyakno senengno atine wong. Aja sampe gawe emosine. Ewa semono terkadang awake dhewe mergo ikhlase dadi wong tuwa ya nduk ya. Dilarano no anak alhamdulillah wong gelung gak tau nyedakne anak nek gak kenemenen nggih napa mboten ya ora bener gitu Kang gak tau wong gelung nyedakne anak nek gak anak kebacut tenan nggih napa mboten omongan keprucut kadang dadi sabdo mulakno sing ati-ati dadi wong tuwa sampean ki dianggep pangeran katon nggih napa mboten rido panjenengan dados ridone Gusti Kang Agar ya jagat mulka murkane wong tuwa bakal dadi murkane Gusti Allah gak percaya nek pengin mulya donya mulyakne wong tuwa dhisik buktikan gak halu. Halo. Salu ala Nabi Muhammad. Sangang wulan 10 dina ngandung sira nang alam garba. Sangang wulan 10 dina ngandung sira nang alam garba nglairno
tuwa rido. Bener apa salah? Bener apa mboten, Bu? Betapa banyak. Sorry Pak, aku tak ngadep ibu-ibu sih Pak. Mergo sing meteng kene lho Pak. Sangang bulan. Bener apa mboten? Ngandung neng alam gar. Leres apa mboten? Nglairno totoane nyawa kanggo anak wong tua rido. Betapa banyak seorang ibu meninggal anak terselamatkan. Nggih napa mboten? Gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, sumani teko. Sulami. Nggih napa mboten? Tanah longsor, banjir bandang. Teko ibu mati, anak terselamatkan di dalam rangkulan. Nggih napa mboten? Ibu mati anak Isla. Nggih napa mboten? Dan itu hampir banyak kejadian peristiwa seperti itu. Betapa tulus cinta kasih sayang seorang ibu terhadap Mulakno wis kaya ngono gede pengorbanane wong tuwa nggir. Dina riyaya wis tumeka nggir. Dodok nangis sujud sungkem marang wong tuwa ben awakmu oleh kasuwarganing donya lumebering kasuwarganing akhirat. Alhamdulillah. Nggih napa mboten? Wong tuwa mugi kerjane sora. Bayangno ta to, Nduk? Bayangno wong tuwamu kerjane kaya ngono kae. Gak kenal wengi kalawan rino. Mulakno aja mbok gawe lara. Wong tuwa kunci sukses dunia. Tidak ada kesuksesan seorang anak tanpa doa orang. Gusti yang sepah kula niku mboten tahu sholat. Sholatnya jarang-jarang. Leh, apa dupeh pak mbokmu sholatnya jarang-jarang. Neng dongone gak mandi. Jajalan sabdone nek lah percaya nggih. Aja nyawang wong tuamu durung iso salat lir kadya salatmu nggih. Arepa piye-piye kuwi pangeran katonmu Gusti Allah katonmu nggih. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sing ikhlas, sing ikhlas, sing ikhlas kamu tak dembekti karo wong tuwa. Sawang ento nggih. Isu utuk-utuk budal becak kanggo sapa? Isu budal nguli geger direwangi gosong gawe sapa nduk? Macul neng sawah ote-ote. Soro nih kaya ngono gawe sopo to kan. Nggih napa mboten? Ngono anak matane ra melek ya kebajet ya kan. Nggih napa mboten? Ya Allah wayah surup. Wis ora gawe klambi kang balung karo kulite ketok. Nuntun sepeda pancali dertape. Wayah surup-surup rene sing nukoni lho sorone wong tua kaya ngene iki matane anek melek po gak ya. Halo. Eruh po gak sorone wong tua kaya ngono. Ider kelut, ider sapu. Ya Allah. Wis tua gendong seni nyunggi tampah ider gorengan. Surup-surup rene sing nukoni kaya ngono kuwi lho Kang. Kaya ngene iki lho Le. Kaya ngene kuwi lho Nduk. Sorone wong tuamu demi seorang ngono anak kadang mata nih ramelek kok ya. Biyen los nyai kesuwen. Ngoten nggih. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sadar ngger, sadar. Wong tuamu tulus e kaya ngono. Saiki ora. Wong tua loro anak nyedek gila, Bu. Cici. Mama bau. Bau raimu. Halo. Nggih napa mboten? Ya Allah, mambu pesing loro. Mama koproh karo biathukmu kuwi. Halo. Lah supaya gak ngono ki piye? Nek ibuke lara digendong, sepira to suwene kowe ngopeni? Ya Allah, luwe suwe wong tuwa nek ngopeni sampeyan. Nggih napa mboten?
sing prigel nggonmu nyandak wong tuwa loro, aja nyawang pesinge, aja nyawang ambu teleke, aja kuwi pangeran katonmu mulyakno nggir, mulyakno ya nduk ya. Tenan nduk nek pengen kowe mulya donya sugih donya insyaallah dalane sukses hanya kepada orang. Understand? Yes kaya apa elung gelung. Halo. Hai. Halo. Jam berapa sih sekarang? Jam 5. Diajeng lan Kakang Mas. Sepurone yen aku wis ora ndira sepercaya karo awakmu ya Kang ya. Aku tak mendelok jamku dhewe nduk ya. Ya Allah, sungguh terlalu kamu ini. Loh. Oh, jam 9. Tapi pun julai wis rong jam nduk. Ya Allah, terus iki. Los iki. Kamu sudah ngantuk belum? Alhamdulillah, teko ndi ngajine? Eh? Teko los iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing mati ayo ndang didongakno. Ya Allah. Kubure padha ziarah ana dungane anak sing dijagakno mung halo ngentengne siksa munggah suwarga. Halo halo aja lali, aku hanya mengilikkan ziarahku nyambangi kuburane wong didhisikne ya nduk. Aja mung ziarah wali tok. Kuburane wong tuwa gak tau disoba, kuburane wali setahun ping 4 ping 5. Barokah Gus, barokah dengkul mamblek kuwi barokah. Halo. Wali tanpa gelar ya wong tuane dhek. Nggih napa mboten? Ya Allah, ziarah kubur setahun pisan. Terkabuh dodok dhek. Tenan kuwi dhek. Sak liyane ngono kadang suket jembrung-jembrung saudel ya ora roh anak-anake. Terkadang malah lali patokane. Iki ya anak kocluk. Sik to, Mas, biyen ki rumangsaku kuburane Pak Kining kene iki. Lah nang ndi patokane iki? Juru kuncine pas ora mlebu. Halo. Tidak sedikit anak kehilangan patokane wong tua mergo saking sregepe ziarahku. Ziarah wali songo jujuk, Nduk. Ziarah kuburane wong tua dhewe bingung golek patokan. Lah iki ya anakku celuk pindah iki. Halo. Halo. Wali ora butuh dongamu ya Nduk ya. Sing butuh dongamu sapa? Sing butuh dongamu sapa? Wali ora butuh donga, hormat takzim perjuangan Islam beliau layak kita acungi. Silahkan kita menghormati. Ziarah Nahdlatul Ulama sudah menjadi tradisi. Ning aja budal dhisik sadurunge kowe sowan nenggane kuburane wong tuwa. Nggih napa mboten? Nek wis rutin ziarah kuburane wong tuwa, budal wali songo ora masalah. Wali songo kurang petang wulan pendaftaran dibuka wis antri ya kan. Nggih napa mboten? Ora iso melok gidru. Lho sing gablek iki nduk. Waya budal gak gablek lho sertifikat BPKB digadekne. Lha iki lho jenenge piye? Halo. Jenenge anakku Sluk. Nggih napa mboten? Astagfirullahaladzim. Aja ngono ya nduk ya. Sing butuh donga wong tuamu, sing megap-megap nang kuburan ke wong tuamu, sing butuh siraman ke wong tuamu, sing ngarep-ngarep dalane swarga ya mergo dongane anak-anak kabeh. Nggih napa mboten?
wis to ziarah kubur, nek wis sampean ziarah kubur, sak iso-isone maca Fatihah apa ra masalah. Ning sing luwih apik nek wis ziarah kubur nduk, aja ngebyuri kembang mbok tinggal mulih, aja tanduren sambungin rasa katresnanmu dengan cara apa, Gus? Puteren video ini nalika wong tuamu soro bungah ngopeni awakmu bayang no kabeh biar tumbuh rasa kecintaan kita kepada beliau. Soro nek ngopeni awakmu nangis tetesan air mata di atas pusaran ibu jauh lebih hebat daripada kamu teka mengebyurkan kembang kamu pulang. Hai, halo, kenapa kamu belum ngantuk? Hai, mergosik jam songong, ya. Tiba-tiba jamu bosok. Saluh ala Nabi Muhammad. Leliki lo kanggo wong tua jo iman-iman. Halo, sing diarep-arep ku dungone anak, sing iso dadi dalane swarga mergo dungone anak, dudu dungone tukang tahlil. Gak apa-apa pak, enak tukang tahlil ya kok. Halo, duk. Tukang tahlil kuwi ngono mergo saking benehe anak kae istilahe sedakohan dene ana guna manfaate ganjaran pahalane diaturne dhateng ahli kubur wong tuane dhewe nyampe Gus nyampe ning luweh nyampe maneh nalika kowe ngundang tukang tahlil kowe melok tahlil aja malah ndelik nang pawon kabeh saiki ora anak baris nampa tamu. Giliran bahaya mulai gerutu neng pawon. Iki anak kojlok pindu. Sa iso-iso nekwe nyawiji manunggal dati siji karo jamaah. Mergo sing dinten iki dungone anak. Genah apa gak? Hei! Genah nopo mboten? Ngono yo kang yo. Aja terus mbok tinggal neng pawon mlumpuk dhewe arisan anak-anak. Ya Allah iki lo piye ngene. Neng kene yo enek neng gelung ngono. Neng gelung ya oke. Oh podo neng dindi tiba ewisan saiki menggejala gitu mboten. Halo. Pripun, Nduk? Terus neng mbok gak iki. Ya Allah Gusti, alah. Wong gelung iki senengane dawa pondhek to jane. Senenganmu sing dawa-dawa pondhek to, Nduk? Dawa. Aku ngendhek iki, Nduk. Ya Allah, iki piye iki terusan iki? Wis kembali lagi. Idul Fitri masih hangat di dalam benak kita. Gini apa betul? Sing durung jaluk supuro marang tua ngger. Jaluk supuro lahir tumekaning batin. Insya Allah mulia no wong tuamu bakal mulia dunyamu. Terkadang anak edewi arep mati kangelan mergo ketusan karo wong. Mati nih megap-megap. Gini apa betul? Najak kangelan. Oh tiba-tiba jajal tokong-tokong jaluk supuro neng pak e pomboe. Yang ben njaluk sepura mak les ngonai. Lho ngeten iki banyak terjadi. Mulak nos pindah malih. Ayo awake dhewe mumpung sik dina riyo njaluk sepura nang wong tua khususe tangga kiwa tengen kabeh lahir batin aja gara-gara donya dadekne bubrahe paseduluran. Kadang nek wis wong tua mati anak gak iso rukun mok gara-gara warisan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho ngene iki, neng gelung ya enek neh ngene iki. Wah ya komplit tibake ning kene iki. Ya Allah. Ayo riyo jadikan silaturahim halal bihalal, ngerakit, ngeracik, merajut persaudaraan, dulur kandung balik dulur kandung, tonggo balik dadi sedulur, aja sampe wong tuwa ninggalne awake dhewe, anak gembrah eker-ekeran perkara donya. Modar donya gak mbok keloni nggir, modar donya gak mbok gawa ilmu amal anak soleh, besok sing kenek dadi kunci awake dhewe gayuh kasampuran suwan marang Gusti. Gusti. Om. Omplong. Suluk penake kok ngene mburine omplong iki. Oh, omplong. Jan wis wong gelung iki ya Allah. Halo? Halo? Sik gelem ngrungokne tenan to iki? Aku wis dobol ya. Ya Allah, ya Allah. Jajal iki dikae lakon gara-gara nejo iki paling ya iki.
Ngono ya Kang ya. Sampeyan ngrungokne pengajian pirang jam to Kang biasane? Pinten Kang? Sampeyan menengok. Duk, sampeyan ngrungokne pengajian pirang jam Duk biasane? 4 jam. Bayu. 4 jam apa sak jam? Ya Allah aku roh ki biasane sak jam muncul didik laut gitu. Pindah nggon gitu. Sing ngaji wong gendeng ra roh jam nduk melan mbok blituki ae ngene iki apa ta? Ya Allah. Ari kolo goro goro. Ari kolo goro goro. Sesroping Sanghyang Sarma gumantos sing dalu. Durung ana kang cinarito hamung Sanghyang Candra kang mijil. Ana ing tata sampur bawaning jagat. Bengi iki nang telatah gelung timbul gara gara gara-gara kang lair ananing telatah desa gelung merga anane pengajian bengi iki nggir ngaji gara-gara gak ngaji gara-gara wani karo wong tuwa gara-gara gak iso rukun karo tangga gara-gara udan gara-gara panas gara-gara banjir gara-gara gempa bumi gara gara dulur iki jaman-jaman akhir pole menungso lir kado kabah diinteri nggir donya wis dadi tujuan utamane sajroning urip menungso wis padha nglalekne babakan akhirate menungso wis ora patek seneng karo gustine menungso wis ora patek seneng karo langgar lan mejite yen kedadian sing kaya mangkene nggir goro-goro bakal lair lir kado sing mbok alami dinane iki nggir dulur goro-goro wujuding pancen maneka warna goro-goro kang ginelar lumai bumi mengkereping langit macem lan modele goro-goro macem-macem nggir pulakno dulur yen wis awake dhewe urip ana lumai bumi mengkereping langit Gusti kan angkarya jagat nitahake awake dhewe supaya apa supaya urip dalam gandeng rontungan cedhak marang Gusti kang angkarya jagat kalawan Allah kang maha suci iso sira rangkulan rino kalawan mengigir dalane riyando pikir suluk aja sampe mbok lalekno sajroning uripmu menungsa cinepto dening Gusti Allah ora ana kejaba liya nggir kanggo ngibadah marang Gusti kang akarya jagat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ingsun Gusti ora bakal gawe jin lan menungsa kejaba mok tak kongkon ngibadah marang ingsun sepira kowe gandrung marang donya donya bakal mbok tinggalake nggir sepira gandrung marang pangkat derajat bakal mbok tinggal mungkur nek wis kaya mangkono apa sing kedaden nggir mulane dulur bebaya kang wujuding maneka warna sira aja nyalahne Gusti kang akhire jagat sapa nandur bakal ngunduh wong bakal ngunduh wahing pakerti nandur apik bakal ngunduh apik nandur ala sira aja kuwasa bakal ngunduh ala nggih mulane dulur awake dhewe urip dinar iki ancik-ancik nang jaman gara-gara mulane dulur supaya awakmu tetep anteng jenjem gon ngadepi lakon urip sing saya suwe ora saya penak urip saya suwe saya angel urip saya suwe saya kebak cobanan angkara dulur aku ngejak marang sliramu kabeh yen kowe pengen oleh kegayuan slamet donya yen awakmu pengen slamet ana ing akhirat dalane gak ana liya nggir gondel ana jamus nak kei bekal jimat jamus wujudin nopo Gus jamus le ya kilo ngir jamus le jamus jamus kali mosoto hop halo hop is dalangnya dobel bisa mas rasa guyu we bro duh diajeng gelung aku ngenteni pangertenan mulaku ngaji tumekaning iki kok gak enek blas to nduk mbok ya Gus ngunjuk rumiyin ora sah guyu kowe to halo aku tak mimisuk ya nduk ya kamu jangan mendelok ya
Ya Allah, ya Allah. Dan Bismillahirrahmanirrahim. Kurang legi, Dok. Ya maklum wong wis rapate usum tebu ya Kang ya. Pabrik gula kene ya adoh, ngene apa mboten? Kok padha melek kabeh? Enek lakon goro. Gak iso rukun karo tangga goro. Anak wani karo wong tuwa goro. Bojo wani karo bojo goro. Anak wani karo wong tuwa goro. Goro-goro banjir boro-boro, udan goro-goro panas goro. Iki lho nggih lakon goro-goro wis ginelar dening Gusti Kang Akarya Jagat. Donya bakale mbok tinggal palastro. Apa sing mbok gawa kejaba ilmu amal anak sing soleh. Nggih napa mboten? Sajroning urip aku nitip marang sampean kabeh, tetep gondelono jamus kalimat sada, kalimat syahadat loro, siji sing darani syahadat tauhid, nomor loro sing darani syahadat rasul, encepno sajroning atimu kalimat la ilaha illallah. Yo iki nggih sing bakal iso dadi swargane awake dhewe, syahadat rasul wa asyhadu anna muhammadur rasulullah la ilaha illallah. Duduhne dununge uripe menungso muhammadur rasulullah, negesne uripe menungso. Mergo napa? La ilaha illallah nek diwiwir lam alif tumekaning hak ana jumlah 12 nggih Muhammadur Rasulullah mem tumekaning hak mbok wiwir bakal dadi 12 12 awan 12 bengi wujude mulane ditulis 24 jam uripe syahadat tauhid syahadat rasul jumbuh kang ginayo kalawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinolan ditirakati diriadoi dikir lan suluh aja sampe lali gondelono iki nggih jaman saya suwe rasane enak uripe menungso ora umur dawa nggih saya suwe menungso sambat ngarwara nggih napa mboten nek atimu gandang mbok jenjemne karo jamus kali masada anda akan terbawa arus dunia dunia semakin koranggol dunia semakin kon nomor satu kan Gusti Kang Akarya Jagat akhirat mbok lirwakne bukti wis dadi kasunyatan menungso wis gak patek seneng karo Gusti Allah nduk. Halo. Oi. Terus. Menungso wis ora patek seneng karo Gusti Allah dinaiki nduk. Mulakno langgar gawe jigar masjid wis ora dianggit. Quran dadi wacanan. Iki tondo-tondo jaman akhir timbul lahir goro. Goro. Sopo sing disalahne ora iso kowe nyalahne Gusti. Salahno awake dhewe. Dhewe graito grayono apa sing kurang sajroning uripmu. Lamun wis nemu gendang ditoto yo nggih yo. Ae, gelung gegele sak lung-lung. Halo. Hai. Aku sudah capek. Diterusne pekak iki. Terus. Oke. Los iki ya, Bro ya. Tapi aja gawe dol rek ya. Bahayane los dol ora roh jam kuwi nggo. Goro. Goro udan goro-goro goro-goro udan sing duwe kajat kembang kempis nggih wedine udane ora terang ngajirene sing teko goro goro panas goro-goro goro-goro panas Bangladesh 180 jiwa melayang mergo saking panase donya nggih napa mboten panase donya panase kahanan kenek disangga wong akeh nggih panase ati sapa sing nyonggolan nyunggi nggih gak ana kejaba liya mau awake dhewe. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Gak iso rukun karo tangga goro-goro panas goro-goro udan goro-goro banjir bandang goro-goro mulakno ayo nduk kembali wa inna ilaihi bali oneng marang Gusti Allah. Oh sik lali. Duhur kae tulisane halal. Sebelahe tasakuran wis tak jelasne poro. Wah, saiki genten ngaji tasakuran ya, Bu ya. Pirang jam kas iki? Heh, sak dobole neh. Remuk aku susu. Tasyakur,
tegese mensyukuri sedaya peparinge Gusti. Tasyakuran sing bener ya kaya bengingki, Nduk. Syukur kowe nek loro, siji syukur awakmu dhewe karo Gusti Allah. Mestine syukur marang Allah kudu iso nukul nek syukur sing ngene iki. Tasyakuran sing bener ya ngene iki. Ungkapan rasa syukur nang Gusti Allah sing bener ki ya ngene iki. Genah ora maksud kula? Sampeyan dikek rezeki akeh, alhamdulillah. Wis tok, ngene apa mboten? Dhewe paringi anak-anak pinter, alhamdulillah. Nek urusane Allah nitip rezeki, annama amwalukum wa auladukum fitnah. Ing pira-pirane anak, bojo, pangkat, derajat, bondo donya iki mok titipane Gusti Allah. Ngene apa mboten? Mulakno tasyakuran seperti ini adalah tasyakuran sing dikersakne Kanjeng Rasul. Intine rezeki yang kita terima iso dirasakne wong akeh, iku jenenge tasyakuran. Nek durung ngetokne berarti kowe lagi syukur. Ngene apa mboten? Ngene apa mboten? Wis tak dongakne tasyakurane Kang Agus Budianto. Muga-muga estes dipajabahi dening Allah. Usaha beliau yang dirintas muga-muga oleh barokah sampean kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oh, gelem semene, gak gelem semene dalang wis dobo, nger. Wis ora usah goyang-goyang tak keprok karo tekan pisan engko. Sudah, anak-anak, Pak Guru sudah capek sayang ya. Ayo kita ndonga ya. Ndonga. Ndonganya dawa-dawa pondek ndek. Dawa. Alah-alah dijak tenanan paling gremeng ngersula. Wong saiki mau wong enek-enek kula wau ngomong. Nggih napa mboten? Tanda-tanda wong wis gak patek seneng karo Gusti Allah, kuwi dijak ndonga dawa mesti ngersula. Delok nggih nek ndonga nek sowi nek ra mbahaya kan. Lho, iya apa gak? Alah-alah, gandeng wis sampe dijak salat jamaah ngene kae wong wacanane surat-surat dodo dawa wis gremeng karepe dhewe. Kuwi tanda-tanda wong gak patek seneng karo Gusti. Gusti Allah lho lak tenan to sowi to nek ndonga omong. Alah-alah apa gak enek donga sing ndek enek Kang sapu jagat. Ning macane ping 313. Padha ae dawa. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Nduk, diajeng gelung lan sliramu Kakang Mas. Pira-pira luput ku anggon gawan pangendikan marang sliramu aku njaluk samudra bangeksami ya, Nduk. Ngono ya, Jeng ya. Semoga-moga iso dadi dulur donya akhirat. Nek sampean pengen silaturahim Kediri papan palungguhanku sampean parani gak popo nyambung silaturahim. Angsal Gus Los. Tiang gelung suwan ngirko monggo ning sarate gula kopi gawe dhewe-dhewe ya Nduk ya. Lah wong semene mbani remuk aku, Bro. Halo. Allahumma. Wis. Muga-muga karo awake dhewe dislametne karo Gusti Allah kabeh. Imane dhewe ditata karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Hajat-hajati Kang Agus dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي ووجدنا الكافي لكل كافي كفاني الكافي ونعم الكافي ولله الحمد اللهم إني أتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبكرامة الشيخ عبد القادر جيلاني أن تجعل خلق محبة وهبة مني بفضل سيد ولد عدنان وأطف قلوب العالمين بنصرها علي بإذن القبول يا الله قبول يا الله
qabulan ya Allah bidu'a bisalman. Allahumma salim imanana ya Allah, wa salim kulubana, wa salim najzadana, wa salim arwahana, wa salim a'malana, wa salim akhlakana, wa salim minafatid dunya wa andabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah.